kecir malah kacir kok belok. Modar. Do wong ayu modar kowe. Aja ta kok yo modar Mas. Pepujane ati ambowit kono urusana kaya gethuk Ngene kok gethuk to kaya ngene rasane wong nandang asmara den bisa ketemu gambarnya dulu Apa Mas? den mau kan balik borong Nanti aku ragu duit tok. hah Ragu duit Mas ora ono iki. Kok ya? apa ta wakku dhewe iso Piye Mas? ngacung nok kono Lah urip ngene iki kok. lambemu Loh, ya ora lho Mas. Wong anjen ngono lah urip. Mike Mas lah urip. jae meneh Piye? ye Kepiye to Mas? saiki Loh, ta melu urip to. Kok ya dikandani ora ngandel kok. ora iso mati wis rong kemis Ora do sengaja. dewa jan watoko welas somring wa besok kapan kasembatan jajan Iki wis jejer Mas. iku tak keprok pisan iku malah Kepiye to? jajan wae kowe iku mau jajan wae putuku an Yo iya to Mas. lan wong Piye mau? Baleni. Rondo piye to? gendeng Bojo ora tau duwe kok. Wis aja dawa-dawa Mas, ora kuat. iso gampang ngene iku ora Allah ra iso iki swara umpama nirana kodho tanpa mbokmu Prau Mas. tanpa prau dirasa sating jala niti Metu bareng apa metu dhewe? Karepmu pakmu galak Oh, ora. Aku ora nggo satpam iki Mas. pateni ra wis nyidam sari Yo. hey hey gendeng kok ya yo yo Ayo Dian. Mas Ale. anginan sumur Aku kumbangi.
Buka rezeki. Di Mas delok iya aku. Iki jam lagi jam seberapa ta? Jam 7. Pas kopian main. Arisan. Arisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo nggih meture 1 4 7 amut. Apa to Mas? Kok ya? Modar basa ora metu. Apa lagi? Bu. Jadi saya diwaca saya. Iki dari bos Hong Kong juga bos Malaysia. Sing dipinta iki teman lagune engko tak nyanyi dhewe ra apa-apa bar iki. Terus Pak Dene iki sudah diwaca apa ora Mas? Diwaca sih. Ya kono ndang diwaca. Iki nyanyi kok iso ngene iki. Kepiye to Mas? Nalikane lho maca layak. Nalikane apa Mas? Piye? Aku mikir lali nek nyebut iki. Mikir apa to Mas? Ora iki mau bos-bose awake dhewe kan rawuhne kene to. Nggih. Ana bos. Engko Mas dipikir engko.